Nah, orang no pertanyaan sing nomor 8 adalah yang terakhir, asamin istiza, geguyu karo wong liya, geguyu karo makhluk. Metu ngono kucing brindil cilik ireng welek sampean kegugu. Kegugune tapi kegugu ngece. Ora sampean aku iki menira ya kok iso elek kaya ngiri priye sih lagi. Lah kuwi iso ben nuntute yutalibu fi hadzal hisab nalika yaumul hisab nuntute kuwi. Apa kucing kula mbiyen dinyek karo sapa karo kae. Nah, parani, parani. Kowe kok nyek iki makhluke Allah. Sampeyan lemut ora kena ngelek-ngelek kok. Lemut ora cukup. Cemet iki lemut ya. Cemet iki opo sing kata kok. Lah wis ora ya lemut ngono kuwi. Sing ngoten iki. Yen nek ngeplak-ngeplak lho kok nyoko teplak wis. Cemet. Cok sih. Ngono ora lah. Ya ora kena. Cok opo meneh ngelek-ngelek. Lemut baru digawe men opo. Lho lemut sampeyan matur kali Allah. Napa lembut elek-elek Gusti DC kula. Sampan karo wong konteng cilik ra duwe duit ngentutan makneke. Sampan kebugu kok ana urip ya. Ngono kok ngono sampean wis dosa to tenan. Yakin kepriku. Lah karena timbul bara istizah niku bisa sampean ngatos yakin nur ilahiyah tidak bisa masuk. Ilmu agama mlebu kuping tengen ora iso mbempeti sing kewa akhire bablas anime. Kuwi gara-gara istiza. Ngremeh wong kuwi sampean istiza. Ngene kan mesti ngremeh sih. Lewat kecep biasa. Asisten satu bertanya, Bunda ya asisten satu. Awek parah. Mentertawai seseorang, ngenyek wong. Nih perasaan lu apa mana ditimbul ke dengan bentuk bentuk anggota tubuh sampai rada ngene kira, ngene kan sampean mau kae. Delok ke. Ngene iki wis berarti iki wis lesan. Nyemberut ngono kuwi iso dadekke atos seatine jenengan, iso gawe wong sing sampean cemberuti ngono malih mule Pak Sumbringah malih ora seneng. Nek macak ki wis sak jam iki. Ayo cepat, dongeng metu kok. Jadi kan mune kan wis seneng meni, wis dinggo pene wis kene digawe. Wah, ngene celurit model wis. Lah metu kok sampean. Gawangan. Oh, lah kan malah gawe ciut. Nek mau bahasane apa kek riku makul waji. Iso gawe apa sampean kan? Milih banyu. Lah milih banyu ki maksud mau apa kek mau? Sumringe lah. Lah sumringai malah ilang. Bahkan nek iso-iso kadang iso malah meneteskan timbul air mata. Wakire di ngomong mlebu kamar unggah-unggah. Tenang apa? Rasidi. Nyilak. Niku pengalaman. Unggah-unggah kepiwasan. Rekul mah. Niku daripada istiza. Mulane sampean priye? Ya paling tidak jangan memberi efek kepada anggota tubuh kita. Pertama atilah, ati libuk kene ati. Tapi rasakan dake. Nah sampean kok dengan ekspresi biasanya sok bahaya. Wes pamiki. Kok men tambi koyo ngono. Wis pol iki. Aduh, aduh ya Allah. Gusti. Wis pol iki. Pak, biasane iki terangan. Alman iki kayak jago tak ini. Yang ke-8 adalah ekspresi istiqam geguyu. Ekspresi sampai memalingkan muka,
ekspresi apapun yang nikulusing nikin bebekan lesan niku tidak boleh. Satu, memberi orang dadi rikumah ilmu waji male jane tabasum male pak sumringah male dadi kendor. Yang kedua, ngefek kepada kita, hati kita iso atos, otak kita male elek dan sebagainya dan sebagainya. Makno ojo sokong dadi engko nak wis lesan dadi ati yo perlu didandani. Woro ngono sampean karena sampean ada ekspresi ngono ati kan ora trimo. Rong jam mung koyo ngono pol ki wis anten. Cera kok jan. Pamene ngaten. Dalam hati kita itu melihat orang sing macan niku. Tapi temen mesane wah wayu ya wis iki temenan. Tapi atine mung goblok ya. Tapi diucapkan tulisan wayu ya Allah pol-polan itu gitu. Ya sing sing sami wau ekspresi lesan benar berarti dalam babakan maksiatun ifti lesan wis apik atine sing perlu didandani. Jadi yang sing nomor iki sing hibdul lisan maksiatul lisan niku jangan sampai mengutarakan bentuk ekspresi lisan. Namun sampean perlu diketahui ekspresi lisan ngakale otak, berpikirnya otak, ngefek dari tangan bergerak itu karena sumbernya dari hati. Pesan. Sampean perlu ana wong cilik ireng udute wis genah apa aja momo reke yo rek ten reke sing kobong buku negara sampean perlu ki wis dek ngono ning ati almen wis ngono kan wis ning ati lha kok nanti diekspresike yang tidak boleh nek jik sebatas ning ati pribadinya kita senajan to harus diilangi karena semua ekspresi anggota badan itu timbul dari rangkaiannya hati kita. Lalu sampean weruh apapun sing ning kono ora pas karo cocok ya wis meneng ngono ae. Atine dendeni yo ati kocik duwe rasa. Ora mesti kuwi makhluke Allah kaya ngono. Apa sing diadekke? Berarti tatkala dhewe kok ngelekke makhluk kuwi, dhewe ngelekke kedadeane Allah. Nalika dhewe ngelekke kedadeane Allah, berarti ngece karo sifat zat dan sifat Allah. Kembalinya kan ngono. Ya padha dibeleke ngono sampean jengkel karo wong. Wong kuwi adalah makhluke Allah. Berarti nalika sampean jengkel karo wong, sampean jengkeli karo Allah. Jur prejus ora Gusti Allah kabeh. Lah ngaji iki selasa iki ngaji ora. Jadi kok pernah nang gawe ra nang pundi. Nang panen iki. Nek pancen ekspresi wajahnya untuk sementara bisa ngono. Delok kene ratan jadum karo udud, sret wedi. Sret tipis. Sret ijo. Ngono sampean kok atine kok yo arep Gusti Allah ndedekke iso ngono. Ibarate antarane ati karo lesan kan bisa berpikir itu namanya jenenge tafakur. Berarti antarane lesan otak, hati, nyatu dari sisi kerjasama namanya tafakur. Ono sing ngene, ono sing rada. Biasane ono sing cegah, ono sing lancas. Ono sing siji apa? Suru. Ampal aman. Pacul pamacul pacul. Pacul. Anggera. Pacul. Jur wong ki yo dhewe-dhewe ana sing seneng plancas, ana sing seneng cegah, ana sing seneng suru. Mulane sampeyan sing seneng suru yo aja nyek. Pacul kok pancas koyo ngene ora candak sikil. Ora mesti. Malah sing pancas ki biasane duncal ketok dadi anak. Pacul. Pacul dadi ana iku pirang-pirang ngono. Pacul. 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 Pacul.